Ganggu wong ngrepoti lapo to. Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau cek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa kok. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane.